bukannya sambatan utangmu loro ket isu. Kok tambah mangan pedes-pedes? Apa gak tambah mules utangmu? Lah wong aku kepingin kok. Wae lak mangan bubur alan. Sing kuah-kuah, ojo sing pedes-pedes. Wis tak lacak, gak kabeh sampeyan iso atur. Kampung tok ae lho sampeyan atur. Kau nek di kanan cacake koyo ngono. Awas kon yo, sampai sambat utangmu loro maneh. Mbok. Mbok iki nandi sih? Mbok, panganan iki, Mbok. Gak entek, Nduk. Ayo kene tak pangane, Nduk. Yo mamen. Enak, Mbok. Enak. Entekno, Mbok, eman gadung tuku. Ayo, Nduk. Pedes ta, Mbok? Titik. Mamen, Mbok. Ya, Nduk. Enak kan? Enak. Enak. Enak kan, Mbok? Enak. Lah kok mek titik, Mame? Sing akeh, Mbok. Sing Mbok, belum tak jumbo Mimi. Makmen, Mbok, aja mek didelok itok miye. Ya, Nduk, ya tak makan iki. Kepedesan, Mbok. Gak kuat ta sampean? Iya, Prank, pedes nemen, Prank. Aduh, kok kobong rasane. Dalan Mbok lek gak kuat, Mbok. Lan, kon kuwi apa sih? Panganan pedes kok dikene mboke. Lah wong enak kok iku. Mbok ya lo gelem. Ya, Prank, jangan, Prank. Tak pangane. Wong enak kok. Lek gak kuat dalan, Mbok, aja diterusno, Mbok. Ojo kabeh-kabeh bulan iku dibelani, Mbok. Kon iku pisan lan. Lek tuku ojo level sing pedes-pedes. Kok aku sih sing disalahno? Di. Oh, di kanan sing tuwekan ngelamak. Lah kan iku, gare adene. Gare ngamuk ae. Bulan. Mama apa iku, Nduk? Lah gak ndelok Mama Lela mama apa? Kok gena-gena mi ngono sik takon. Kon iku lho apa? Kene takon api-api, jawabanmu kok ketus temen. Wis aja takon Mama Lela. Aku iki delepen, gawe kelap-lapo. Wis ngerti dilepen wae lak ngaso, turu-turuan ndek omah kono. Dilepen kok tambah ngeluyur ae. Lak terus.